Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi ahya bi dhikrihi qulubal muta'allimin. Faqamu sira'an ila nashril ilmi wal ma'rifati fi sa'iril mayadin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana wa habibana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam Abdullah wa rasuluh alladhi ayyadahu Allah bi wadihil hujjah wa sati'il barahin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa majid wa karim ala hadhan nabiyyil karim sahibil khuluqil azim sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al mab'us bil ilmi wal hikmati wal irfani ila sa'iril insi wal jin wa ala sa'iri alihi wa ashabihi wa adba'ihi wa burrasihi alladhina badalu kulla nafisin wa samin fi tashyidi hadad din salatan wa salaman da'imain wa mutalazimain wa mutawasilain ila yaumil wuquf baina yaday rabbil alamin. Al-mukarramun wal-muhtaramun, para alim, para kiai, para sepuh, bini sepuh, kang samarawuh, kang saestu-estu, tansah kawula mulyakaken langkung-langkung, sahibul ma'had, pengasuh pondok pesantren, wonten ing pring surat Temanggung al-mukarram Bapak Kiai Da'i Munib, Kiai-kiai sanesipun pejabat pemerintah kang rawuh, kang mewakili wakil gubernur saking Semarang kawula mulyakaken, para santri, wali-wali santri sedaya, panitia penyelenggara pengawasan hafla akhir sanah ingkang kawula mulyakaken, ingkang kaping sepindah ngunjukaken syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi taufik saha taisir saking Allah, inayah riayah itipun Allah dalu menika kula saged sowan dalam rangka nderekaken bingaipun para santri, dalam rangka nderekaken tasyakuripun keluarga ageng pondok pesantren wonten ing pirang surat meniki, mensyukuri nikmatipun Allah rupi ta'allum wa ta'lim, ifadah wal istifadah kaitanipun kalih ilmu nipun Allah ingkang pun paringaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sowan kula nderek hormat tasyakur lil ikhtitam wonten pondok pesantren pring surat meniki, mugi-mugi dadosaken kawula sakeluargi pikantuk berkahipun ahlul ilmi, Allahumma amin. Selawat salam mugiyo katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiul Huda war Rahmah, kasyiful humah ingkang saestu-estu
tansah kita rantos berkah syafaatipun binjang wonten ing yaumal jaza yauma la dzilla illa dzilluh. Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, ngerembak pondok pesantren menika ngerembak ilmu. Menawi kita ngerembak ilmu, kita ingat dawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten hadis ingkang cekap panjang ingkang ngelipun innal malaikata latadu'u ajnihataha litalibi ilmin ridhan bima yasna' wa inna kulla rutbin wa yabisin wa hajarin wa madarin hatta al-hitan fi bukhuriha wa namlah fi juhriha la tad'u li talibi ilmin bil khair innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman innama warrasu ilman faman akhadha akhadha bihadzin wafir. Ingkang artosipun Allah subhanahu wa ta'ala menika kagungan malaikat. Malaikatipun Allah kagungan sayap. Sayap niku suwi-suwi. Sayapipun malaikat dipun hamparkan, dipun gelar kagem tiang-tiang ingkang ngaos. Tiang menawi ngaos lenggah menika alasipun, klosonipun, karpetipun menika sewiwinipun malaikat. Ridhon bima yasna. Kranten sangat remene malaikat dateng tiang-tiang ingkang sami ngaos. Mila menawi panjenengan dalu niki rawuh niat ngaos niku njenengan saweg lenggah wonten nginggilipun sewiwinipun malaikat. Wa inna kulla rutbin wa yabisin wa hajarin wa madarin hatta al-hitan fi bukhuriha wa namlah fi juhriha la tad'u li talibi ilmin bil khair. Inna kulla rutbin wa yabisin perkawis-perkawis ingkang teles, ingkang garing, godong-godong, semut-semut, iwak-iwak niku sedaya diobahna Allah ndongaaken tiang-tiang ingkang sami ngaos. Santri, kiai, ustad ingkang mucal sedaya pikantuk donga sae. Allahumma ingkang ndongaken sinten? Malaikat, watu, kayu, krikil, godhong, semut, iwak saged ngetang ulam wonten seganten mboten, Mbak? Jenengan jumlah ikan di air di lautan lepas saged ngetang? Mboten. Jumlah krikil saged ngetang? Dedaunan saged ngetang? Niku sedaya ndongaaken tiang-tiang ingkang ngopeni ilmunipun Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabat Abu Darda, salah setunggalipun sahabatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menika dawuh ingkang artosipun, saya lebih menyukai
memikirkan ilmu sekalipun hanya dalam waktu satu jam, ketimbang saya sholat semalam suntuk. Piantun temanggung wonten ingkang lain dalu sholat bawon wonten beten pak. Semalam suntuk wonten dari maghrib sampai subuh sholat teras wonten beten pak. Niko sahabat Abu Darda dawuh satu jam sa'ah untuk memikirkan ilmu menika piyambakipun langkung remen kranten fadhilipun fadhilaipun kautamanipun menika langkung ageng. Kranten sahabat Abu Darda tentu mireng dawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la antaghdwa fata'allama ayatan min kitabillah khairun laka min antusalliya mi'ata raka'ah. Seliramu metu saka ngomah ngaji sak ayat tok menika langkung sae dawuh Kanjeng Nabi, khairun min antusalliya mi'ata raka'ah. Keluar dari rumah ngaji satu ayat saja itu lebih baik ketimbang salat 100 rekangat. Ya antun temanggung wonten ingkang sedalu salat 100 rekangat wonten mboten Pak? Wonten mboten Pak? Pak. Pau ba'da salat maghrib dengan salat awabin napa mboten? Awabin 6 rekangat nggih. Nggih. Niki ngaos satu ayat saja itu lebih baik ketimbang sholat 100 rekangat. Dawuh sanes Kanjeng Nabi dawuh la antaghdwa fata'allama asluhu fata'allama la antud ala antaghdwa fata'allama baban min abwabil ilmi khairun laka min antusalliya alfa raka'ah. Jenengan medal saking dalem ngaos namung sak bab tok, babus sholah, babul wudu, babul zikri, babut tayamum, mungkin babul idgham bihun, satu bab saja niki langkung sae ketimbang sholat 1000 rekangan. Niko ingkang dawuh junjungan kita Nabi Agung Muhammad piantun ingkang ahlinya dalam hal ini wong piyamba ingkang nampi wahyu saking Allah subhanahu dawi pun boten kenging dipun bantah. Bapak-bapak sing temanggung menawi sakit gerah tindak dateng gini pak dokter pun paringi resep nggih mboten pak, ini diminum sehari 3 kali, ini diminum setelah makan, ini diminum sebelum makan. Niku jenengan tampi nopo jenengan bantah? Tampi, betul usah diskusi riyin. Nggih pin mari nggih langsung ditampi kraten nopo? Menika khabarun jaa min ahli. Berita yang datang dari ahli ahlinya. Ngel berobat kok datang leren bantah-bantah mati dhisik, Pak. Nggih napa betul, Pak? Kok jenengan nyokake napa kenapa ini pak dokter kok cuma 3 kali, kenapa tidak 2 kali saja atau tidak 4 kali, kenapa diminum sebelum makan, kenapa setelah makan. Niki berita datang dari ahlinya, ampun jenengan bantah. Kaitanipun pahala
datang dari orang yang mendapat berita langsung dari sahibul pahala Allah subhanahu wa ta'ala. Selama berita menika sahih, kita tampi. Niki istri kula, Bu. Istri kula. Allah. Umure imbang napa tebih ketinggalan niki, Bu? Tebih nggih. Kula sering tersinggung niki, Bu. Kula tersinggung piyambake tersanjung. Kula jak haji teng Solo ten tiyang tangler dateng kula niki putrinipun tesih sekolah napa mboten lho. Tugi pun dia, Pak, supaya gulo tersanjung. Allah. La antar dua, fata'allama baban min abwabil ilmi khairun laka min antusalia al-faraqah. Metu saking dalem ngaos namung sakbab khairun laka min antusolia al-faraqah, langkung saya ketimbang salat seribu rekangan. Wonten riwayat sanes, wonten tambahan amil tabihi awlam ta'lam, amil tabihi awlam ta'lam. Sami ugi ingkang jenengan ji menika sempat jenengan ngamalaken utawi dereng, namung semata-mata rawuh ngaos niki sampun pikantuk pahala ingkang ageng ngantos ngungkuli salat seribu rakaat. Niku remenipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dateng ilmu. Sahabat Umar ibnu Khattab dawuh, innar rajula la ya'ti majlisal ilmi wa 'alaihi minaz dzunub mislu jibali tuhamah fayasma'u qaulal 'alim wa ya'safu wa yarji'u wa la dzamba lahu. Masyaallah. Dawuhipun sahabat Umar sinasa menika hadisun mauquf tapi fi hukmil marfu. Sahabat Umar dawuh nggih, menawi wonten tiyang rawuh dhateng papan ilmu, nalikanipun rawuh wa alaihi minaz dzunub mislu jibali tuhamah, nalika rawuh mbopong dosa gedene kaya gunung-gunung tenggene daerah Tuhamah. Tuhamah niku wonten Arab. Wonten majelis ilmu pireng pengaosan, pireng ilmu. Lajeng wonten manaipun wonten rasa sesal, kondur dosa sing kaya gunung kala wau sedaya dihapus oleh Allah subhanahu wa taala. Untung napa mboten niki, Pak? Untung napa rugi njenengan rawuh mriki? Untung. Wonten tiyang tanglet lah menawi rawuh wonten gene panggenan menika sare nudus pundi? Wonten sing sare mboten iki, Pak. Mboten napa-napa terasno sarene mboten napa-napa. Kula tak sanjang kalih malaikat mawon, Pak. Menawi wonten ingkang sare dos pundi? Dipun sebataken wonten hadisun tawil, rawahu Muslim fi ba fil juz isani babul fitan. Tengriko dipun sebataken akhir hadis dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang riwayat ingkang hikayatan anillah, nyeritakan dawuh Allah. Allah dawuh haulai qaumun
la yashqa jalisu. Haulai qaumun la yashqa jalisuhum. Haditsun sahih. Haula, mereka itu, siapa mereka? Ahlu dzikri. Adzikru ya'umul ilma wa ya'umut tasbihat wa ya'umut tahlilat wa ya'umus salawat. Ahlu dzikri, siapa ahlu dzikri? Orang yang membaca tasbih, orang yang membaca salawat, orang yang membaca kalimat thayyibah, orang yang membahas ilmu. Ini ku ahlu dzikri. Niku dipersebatakan la yasqa jalisuhum. La yasqa jalisuhum. Orang yang duduk bersama mereka la yasqa, tidak akan celaka. Dawi pun Syekh Zaki Ibrahim wonten gene kitab Usulul Wusul, beliau dawuh ta'ammalu fi qawlihi jalisuhum walam yakulillah azzakiru mahum. Pikirno angen-angen Kanjeng Nabi le dawuh jalisuhum, wong sing batiri lungguh. Dados namung sekedar melu lenggah tok, berarti senajan lenggahe kale ngantuk. Masyaallah, bon tenakno le ngantuk. La yasqa jalisuhum. Menawi pikantuk rahmati Allah hadir teng majlis ilmi menek kedah nderek mikir, kedah nderek zikir. Kanjeng Nabi dawuh la yasqa adzakiru ma'ahu. Nika ngene pun dawuh la yasqa jalisuhum. Namung baturi lungguh, nyarengi lungguh sampun pikantuk fadilah rahmatipun Allah subhanahu. Menika nedhaken ilmu menika amrun muhim, perkawis ingkang penting wonten agaminipun Allah subhanahu wa ta'ala. Wonten gene muqaddimah kitab Ihya dipun sebataken derajat wonten swarga niku darajat. Tiang melebet swarga niku tingkat meningkat. Jenengan insyaallah melebu swarga. Allahumma amin. Mantep melebet swarga mboten, Pak? Mantep mboten? Mantep. Kenapa mantep? Sebab jenengan kagungan junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Jenengan iman mukmin, mukmin ngandel mboten Allah? Ngandel malaikat, ngandel dino akhir, ngandel kitab-kitab Allah, pesten ngandel. Jadi Kanjeng Nabi wallahi inna syafaati la talhaqu kulla mukmin malam yusyrik. Syafaatku iku pasti nyandak dateng tiang sing duwe iman, selama tiang sing gadah iman niki mboten ngelampahi musyrik. Jenengan mukmin kecandak kalian syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma amin. Nyan pirsani wonten gene Al-Qur'an Allah nyifati Kanjeng Nabi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ulama-ulama dawuh unzuru ila qaulihi ta'ala bil mu'minin walam yakulillahu bisalihi. Gusti Allah anginipun dawuh bil mu'minina ra'ufun rahim. Kanjeng Nabi welas banget, ra'ufun plus rahimun dateng tiyang sinten? Dateng mu'minin. Allah boten ngetika bisalihin. Alhamdulillah jenengan mu'min pikantuk luberan kawelasanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mantep mlebu swarga? Mantep. Insya insya Allah. Tapi mlebet swarga niki darajat. Swarganipun jenengan tentu mboten sareng kalih Syekh Abdul Qadir Jilani. Napa pede jenengan satu kamar kalih Syekh Abdul Qadir Jilani? Pede napa mboten, Pak?
Napa pede jenengan jejeran kalian Imam Ghazali? Mboten. Aduh. Lho ulama-ulama riyen iki mboten ukuran. Wonten ulama asmanipun Imam Sa'id bin Musayyib minas sadatit tabi'in. Beliau sumpah demi Allah 40 tahun aku ora tahu tinggal sholat jamaah. 40 tahun. Allah. Piyambake sumpah demi Allah 40 tahun aku sholat jamaah ora tahu weruh gegere menungso. Sebab 40 tahun sholat jamaah pasti di shof yang paling depan. Kawan dosa tahun ajeg nek jamaah niku teng shof sing paling ajeg. Dados betul sembarep geger wong paling ajeg. Nggih. Piyambake sumpah demi Allah 40 tahun saya tidak pernah mendengar azan kecuali saya sudah di dalam masjid. Wa ma muadzana muadzinun illa wa ana fi dahril masjid fi 40 sana. Setiap ono azan Allahu Akbar, aku wis nang jero masjid ngoten niku kawan dosa taun ora taulah. Jenengan nek pas azan Allahu Akbar wonten pundi? Wonten pundi? Sawah leren napa lanjut? Lanjut. Nggih. Napa kira-kira jenengan pede swargane sak kamar kali Sa'id bin Musayyib padha-padha swarganipun tapi al jannatu ala darajat. Wonten kene kitab Ihya lil Ghazali didhawuhaken benjang teng swarga tiang sing kagungan ilmu kalih ingkang boten kagungan ilmu niku tingkatanipun kawot kacek 70 derajat. Sak derajat niku pinten? Sak derajat niki dereng 70. Sak derajat niku dipun terangaken 1 derajat iku jarak jenengan kagungan jaran, jaranipun sae lan jaran menika sampun dikurokno, terus dikurokaken. Napa? Dikeringkan, dikuruskan supaya mlayune banter. Sampai lemu niki mboten saged mlayu banter. Sampai tinggal wong lemu saged mlayu banter mboten, Pak. Mboten, kepokok-pokok terus, Pak. Niki jarane sae. Wis dikurokno. Suruh lari 70 tahun tidak pernah berhenti, iku jarak 1 derajat. Paham betul Pak niki. Niki kagungan jaran. Jarane pun sae, pelayokno ngulon 70 tahun mboten leren dugi pundi. Hah? Dugi pundi, Pak? Jabal Qaf. 70 tahun tidak berhenti. Ah, niku 1 derajat. Lah padahal niki 70 derajat. Lho niki kula matur bilih ilmu menika fadilatun azimatun mangqabatun munifatun ingkang menapa dipun jelaskan kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad kalian para ulama-ulama rumin-rumin. Mila saking menika al istighalu bil ilmi menyibukkan sebab ilmu sing diajarakan dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad niki ilmu sing kaitanipun erat kalih laku. Al ilmu wal hal. Sahabat dateng Kanjeng Nabi mboten istifadah ilmi tok, mboten nyawuk faedah ilmu tok, tetapi ugi istifadah hal perilaku. Pondok lak ngeten santri ngaji, santri jamaah, nggih. Santri mudarosa, santri ugi wiridan dilatih kali ini. Niki ilmu wal hal. Wonten masjid Madinah dipun paringi teras, teras niku kangge tiang-tiang ingkang menyibukkan diri nipun kalian ngaos. Ingkang dipun wastani ashabus suffah. Jumlahe pun 300, pimpinanipun naminipun sahabat Abu Hurairah. Tiang 300 niku tiang ingkang mboten nate gadah kesibukan sanes kejawi ngaos. Niku ashabus suffah. Niku cikal bakalipun para santri. Roto-roto minal fuqara iwal masa kini.
Roto-roto tiang pekir-pekir, betul gak gitu? Tiang pekir-pekir, mulane rupini pun wakil gubernur Gus Yasin niki paham. Roto-roto pondok niki sangune kurang. Mula sak niki wonten perhatian saking wakil gubernur ingkang keleresan niki adine ibune anak kula. Adine ibune napa? Anak kula. Sinten, Bu? Naminipun Gustaz Yasin. Nate kula nadzomaken kula damel syair jauh saat dadi gubernur. Mutawajan bi ahsanit tijani bi barakatil hadi Nabi Yasine. Mutawajan naminipun Taj Yasin kula syairaken mutawajan bi ahsanit tijani bi barakatil hadi Nabi Yasine. Yasine nyinggung asma Gus Yasin. Mutawat tijan niki nyinggung asmo Taj. Roto-roto minal fuqara wal masakin. Mula sampai saat ini keturusan cah pondok ini roto-roto sing ngoten niku. Nggih mboten, Pak. Mangkat nggone gerdus. Betone napa? Gerdus nggih wadah napa niku? Rasuk. Rasukan botol koper Samsonet mbot. Ger. Ger. Dus. Malah biasanya kan kantong. Niki mulai sahabat Abu Hurairah. Mila setunggal wekdal sahabat Abu Hurairah niki kelaparan. Santri kurang mam niku biasa. Sahabat Hurairah kelaparan. Fata'arrada amamal masjid li rajulin yamurru alaih. Sahabat Hurairah niku ngadang-ngadang menawa ana tiyang lewat semerep piyambake pucet dijak dahan. Lewatlah sahabat Abu Bakar. Sahabat Hurairah badhe nyuwun mam mboten sekeca, cuma pura-pura taken masalah, mengajukan masalah dateng sahabat Hurairah mboten kepengin pun jawab, pun ngertos mung nggih embo-embo tok. Sing pun kajengaken menawa Abu Bakar semerep piyambake pucet dijak dahar. Jebule Abu Bakar mboten tanggap, masalah dijawab ditinggal kesah. Sahabat Umar lewat ngoten malih ditinggal kesah kali Umar. Nalika Kanjeng Nabi lewat Hurairah dereng ngantos tanglet, Kanjeng Nabi sampun tanggap, "Ya Abu Hurairah, ra'aitu fi wajhika asarul ju." Hurairah, aku nyawang raimu kok raine wong kengelir. Niki dadi kiai nggih kudu tanggap kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Pak Kiai nek santri kok ketone kelelat-kelelet timbun timbali Pak Kiai. Kok sawangane kurang mangan sampean lho. Nggih. Hurairah matur, "Na'am ya Rasulullah." Nggih Kanjeng Nabi, seminggu kula mboten nedha niki. Masyaallah. Lajeng sahabat Hurairah dicepeng kali Kanjeng Nabi dipun jak dateng daleme. Daleme lak caket wong. Saniki sareane Kanjeng Nabi daleme riyin. Kanjeng Nabi nimbali garwane pun Sayyidatul Aisyah, "Ya Aisyah, indak tu'am?" Aisyah duwe panganan ta ora? Iki ana ketua pondok kengelien. Sinten Hure? Hure? Hurairah. Sayyidatul Aisyah dawuh matur, "Ya Rasulullah, ma'indi illa ma." Namung toyo petak Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teng dalem niku jarang nyimpen dahar Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi niku nek dahar ngangge driji tiga. Dawuh Kanjeng Nabi, "Al-mu'min idza akala akala bi thalathi asabi'." Wong sing imane sempurna iku nek dahar ngangge driji telu. "Wal munafiq idza akala akala bi kulli asabihi." Wong nek munafik iku nek dahar nganggo driji 5. Niki nek kiai-kiai temanggung niki driji 3 napa gangsal 5. Minal munafiqin.
Al mu'min idza akala akala bi thalathi asabi'i. Wong mukmin sejati ku nek dhahar ngangge driji napa? 3. Artosipun boten perhatian sangat datang soal daharan. Ya Aisyah, indak ta'am. Duwe panganan ta ora Aisyah? Ma indi illa ma. Namung to yo petak kaji. Aja Nabi ngono. Lha nek kiai saniki mboten kiai, kiai saniki udarane kadah kok. Masa iki lho to nggih. Oh tengene Pak Kiai masyaallah werna-werna ana ketan. Ketan ana sing digoreng, ana sing diururi serundeng bareng lho Pak Kiai. Masya Allah. Kula nggih sami mun kula Kiai Minal Mutaakhirin nggih akeh darane. Napa malih nek pas pengaosan. Biasa kula nek ngaos to pundi-pundi iku dibaleni mesti nggawa berkat kula Pak. Tapi nek temanggung urung patek iki. Tukok niki dalu niki kula derek kertas, Pak. Niku nek tengene dereh Mbah Kiai Daimune, Pak. Celiling, Pak Kiai. Seliling Bandung Seruni, Karang Tanjung, Karang Sambung. Pundi? Suratrunan, terus nginggil Poncowarno, Sukareni, Masya Allah. Niku boten wonten daerah kados Kebumen. Kula niku nek ngaos teng riko Pak Kiai, niki berkate niku sak meja niku Pak. Saestu niki boten goroan lho Pak niki. Niku kula critakno ben ditiru. Niku sak meja niku. Saestu. Nyen nyuwun pirsa dateng Pak Kiai dari Munib. Masyaallah. Niku nek dibuka isine telur asin 50. Apel kawan dosa. Fantas yang gede kali. Iwak ingkung setunggal. Wonten sarunge atlas. Oh, Masya Allah. Teseh diganjel jisam supapat. Diparingi bendera klebete 1000. Ini ku daerah mereka. Kulo gadah supir kali. Setunggal konco SMP, setunggal lare pondok. Konco SMP kulo do muter-muter. Niku jebule ngamat-ngamati titen. Piye menjang Gus menawi ngaos wonten Kebumen kula dikabari. Daftar nyupir. Saniki mboten kula kabari wong Temanggung. Hurairah. Ya Umal ya Aisyah indak tu'am ono maman iki ono ketua pondok keleson. Ma indi ilama boten gadah kejawi toyo pedak. Lajeng Kanjeng Nabi ngumumno ya ayuhan nas man at'ama Abu Hurairah falahul jannah. Loh, dados dari santri swarga lho Pak masyaallah. Dados jenengan tokoh-tokoh pondok seringno ampirno lare pondok jenengan dari swarga. Allahumma amin. Tapi santri nggih kudu ngertian ojo gudeg gruduk mawon. Man at'ama Abu Hurairah falahul jannah. Barang siapa memberi makan Hurairah surga. Wah, sahabat kaget ini. Swarga kok dilelang ngenten. Do ngacung, ana ya Rasulullah. Ana ya Rasulullah. Kula ingkang badhe dari Hurairah sebab ana iming-iming napa niki? Swarga. Lho wonten tiyang sing ngacung banget, bingung iki nang omah ana panganan ta ora. Us kadung. Wangsul dateng bojone endak ta'am punya makanan nam endi napa ongkhudun min tamrin sak dompol kurma. Oh, sak dompol napa kurma lajeng melajeng ya Rasulullah monggo Hurairah tengriya kula bojo kula gadah sak dompol kurma lho ingkang dipun aturi namo Hurairah jebule sekabat 300 melu sedaya padahal namung sak dom. Mula ngantos sak niki yang namanya santri iku nek ana kabar makanan gemruduke ora karo-karoan. Nggih mboten Bu nggih. Ah sing nate mondok ngertos asal ana berita makan-makan pasti ramene ora karo-karoan. Nggih mboten Pak. Nggih wong kula pun sering nyoba niku teng pondok kula. Allah. Lah semerep gemruduke tiyang 300 bingung niki. Sak dompol niki mboten tentu mboten nyekap.
tiang 300. Oh, jeng Nabi lajeng tanggap. Endi kurmane? Lajeng dipun pundhut kurma menika, kali Kanjeng Nabi dipun tutupi serban, lajeng dipun suwuk kali Kanjeng Nabi. Allahumma barik, Allahumma barik, Allahumma barik. Berkah, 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 berkah. Oh, dadi kiai nggih kudu saged nyuwuk sithik-sithik. Nggih betul, Pak. Jadi kiai kur ngaji fikih tok niku rezekine ora patek lancar biasa. Kudu ana sampingane nyuwuk. Pedagang sowan paringi donga laris, mesti ngesuke syukuran. Nggih betul, Pak. Ana tiyang nyalo lurah sowan subuk dadi syukuran betul, Pak. Betul kebangetan. Disuk kali Kanjeng Nabi. Barang pun suwuk sekabat 300 makan semua. Tapi dipendawi kali Kanjeng Nabi mendeti kurma mboten angsal buka serban. Dados Kanjeng Nabi sulapan coro, tapi mboten sulap ni mujizat. Supaya mboten kemenungsan ditutup niki. Petal petil sedaya kenyang sedaya. Sampai sahabat Abu Hurairah Kanjeng Nabi didawih kopa kaping. Ya Abu Hurairah, kul, terusno mangan, terusno. Hurairah matur, sampun mboten kiyat peteng kula niki. Serban dipun bikak, kurmanipun wetah. Mboten kirang sedikit pun sebab setiap diambil muncul, diambil muncul, diambil muncul. Niki mukjizatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Lho niku cikal bakal pesantren saka Suffah emper Masjid Madinah dipun tinggali sekapat 300 rata-rata minal fuqara wal masakin. Mila sakniki kok wonten tiyang sing mampu pengusaha sukses putrane mondok niku pitulung ageng saking Allah Subhanahu wa taala. Mila saking sekian sahabat niku sing paling kathah nggih hadise sahabat Abu Hurairah. Nyal ngaos bulughul maram, ngaos tajridus sharih, ngaos jawahirul bukhari, kitab-kitab hadis bolak-balik kepethuk nami an abi hurairah, jarang kepethuk an muawiyah, jarang kepethuk an amr bin as, jarang kepethuk an khalid bin walid, bolak-balik sing kepethuk senggol-senggol ngen abi hurairah. Sebab napa hurairah menika tiang ingkang wektune full kangge ngaos mboten nate lepas saking Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Mula sakniki dimodel asrama ten pesantren supaya santri niki mboten dari santri kalong, esuk sampai esuk karo kiyaine ngaji mboten nate leren. Ngerti Pak nggih? Nggih niki jane saka sahabat Abu Hurairah. Sahabat kathah jumlahe pun ratusan ribu. Tapi sing bolak-balik kesenggol nek ngaos hadis kok ana Abi Hurairah ngantos kalian Abi Bakrin sering an Abi Hurairah. Sebab napa? Sebab Abu Bakar, Umar niki sahabat-sahabat senior urusannya sampun kathah. Mula pengurus santri nek pun dadi pengurus niku ngajine sering prei. Nggih betul Pak. Santri kok mulai dadi pengurus, ketua pondok, sekretaris, benda hara niki pun sering prei. Mula dadi pengurus kudune ngajine wis rampung. Ngaji rampung dadi pengurus. Tapi biasanya rampung langsung kawin. Jenengan pirsani, An Abi Bakrin kali An Abi Hurairah niku sering An Abi Hurairah. Sampai kali An Ali kali Abi Hurairah sering An Abi Hurairah, padahal sebutannya Ali babul ilmi, pintu ning ilmu Sayyidina Ali. Tetapi kok hadise kata Hurairah kalian sahabat Ali niki nek mboten ngatos-ngatos saged-saged gadah pemahaman Hurairah lebih pinter ketimbang Sayyidina Ali. Mboten. Mula kula asring matur, ilmu niku werninipun kalih, Pak. Setunggal ilmu dirosah, kaping kalih ilmu wirosah. Ilmu dirosah jenengan ngaji,
Ilmu wirasah jenengan boten usah ngaji, ujug-ujug diwehi ngelmu. Lho niki naminipun ilmu wirasah. Man amila bima alima aurasahullah ilma ma lam ya'lam. Sinten tiyang ingkang nglampahi ngelmune diparingi ngilmu-ngilmu sing piyambake dereng ngertos. Niki naminipun ilmu wirasah. Hurairah langkung kathah ketimbang Abu Bakar Ali niki jurusan ilmu dirasah. Lah nek jurusan ilmu wirasah mboten saged nandingi Abu Bakar Sayyidina Ali. Wong Abu Bakar iku sampun dipun sanjangaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Jere sahabat Abu Bakar, ma afadallah ala qalbi qad ahadtuhu ala qalbi Abi Bakrin illa darajatan nubuwah. Ingkang artosipun apa-apa Pak Sari, mboten napa-napa Sari kula. Wong padha-padha di ganjaran kok iki. Terus Kanjeng Nabi dawuhipun, ma afadallahu ala qalbi qad afadtuhu ala qalbi Abi Bakrin. Napa-napa ingkang Allah sampun menuangkan, nyuntek tenggene atiku jere Kanjeng Nabi, wis tak suntekno kabeh maring Abu Bakar Siddiq. Kecuali derajat kenabian. Nggih. Tuh, kalimat afadtuhu suntek. Mboten kok mulang disunteki ngelmu. Niki jenengane mboten ilmu dirasah tapi ya ilmul dirasah. Mulane kiai nek sing ampuh niku nggih mboten namung mulang tok saged nyunteki ilmu maring santrine. Lho niki sing angel teng mriku. Mulane terus sebagian ulama ulama ingkang saged dipun wastani saestu warasatul anbiya niki ulama ingkang ilmune sampun dobel mboten namung sekedar ilmu dirasah tapi uga kagungan ilmu wirasah wong julukane mawon warasatul. Dados Hurairah niku hadisipun kathah sebab ngaji terus. Jurusan ilmu dirasah memang kudu ngaji, ngajine terus, mboten kenging larang-larang bolak-balik Bali, mboten kenging. Santri kalau bolak-balik Bali, ilmune ilang teng dalan. Nggih. Santri kok wangsul-wangsul niku ilang teng dalan. Setahun kok bali ping papat. Wah, entek ilmune, Pak. Nggih, mboten, Pak. Bayune nganten Bali. Adine sunatan Bali. Bayune slametan Bali. Kepala desa Sukabumi Bali. Nggih. Ziarah Wali Songo Bali. Entek. Rinteng Mesir wonten ulama asmanipun Syekh Bakhit Al-Muti'i. Niku 15 tahun mboten nate wangsul. Bali bapake wis mati, ibune wis mati, kakake mati, pamane wis mati. Kentekan dulur papat mboten ngerti mergo ngaji mboten nate Bali. Sebab menawi ana serat dugi saking griya, serate mboten dipun buka, ditutup. Sebab kewatos kok nek dibuka ana berita sing nyusahaken ganggu ngaji. Surat teko tutup, surat teko tutup, surat teko tutup, 15 tahun selesai tamat surat mulai dibukai. Surat pertama kabar bapake mati. Surat kedua kabar ibune sedo. Surat ketiga kabar pamane sedo. Surat setunggal kabar kakake pun sedo. Kentekan dulur papat mboten nate wangsul. Lho santri Temanggung kok dulur mati, lurah sedekah bumi Bali. Tanggane Bayu Bali nggih Pak nggih. Niku nek dipenging sing nesu mboten anake wong tuane melu jengkel. Wong tuane Pak. Wong kula nate wonten sak wali santri saing Cilacap. Anake dijak wangsul, dijak wali songo mboten asal nyeneni kula. Pondok kaku sekali aturannya loh. Padahal seriusnya ini buhur, jurusan dirasah kedah serius. Milo saking seriusipun Abu Hurairah ngilmunipun hadis ngungkuli sahabat-sahabat sanesipun. Hurairah dipun etang minal muksirin fi riwayatil ahadis. Sahabat sing riwayatipun kathah sampai nate dicurigani.
kok saged-sagede Hurairah niku hadise ngungkuli liyane. Wong dhewe iku santri anyaran kok hadise kathah. Hurairah cerita, orang-orang kok curiga sama saya. Mereka harus tahu, sahabat selain saya sibuk, ono sing dagang, ono sing tetanen. Muhajirin dagang, Ansor cocok tanam. Aku iku dagang orang duwe modal, cocok tanam orang duwe lahan. Wektuku tak entekno kanggo ngaji. Liyane do sibuk dagang tanen, aku ngaji tok. Ya wajar nek hadisku luwe akeh ngungkuli liya-liyane. Niki pelajaran santri nang pondok fokus ngaji. Ora usah ndadak kursus gawe keset. Ngoten. Ngingu bebek ora usah. Mikir fa'ala kok mikir bebek barang mangsa. Niku nek pancen santri sing dijurusno badhe menggantikan Mbah Maimun Zubair. Oh, ngoten nggih. Sing jurusane menggantikan Mbah Sahal Mahfud. Sing arep dados Rois Syuriah Nahdlatul Ulama tingkat provinsi pusat. Lah nek sing tingkat ranting nggih kan nyambi bebek mboten napa-napa. Lha ning Rois Syuriah pusat iku sing didepi masalah macam-macam sih, Pak. Nah, pun kiai-kiai gedhe niku urusane masa ile niku macam-macam banyak masalah ingkang riyin niki mboten wonten masalah-masalah kados sakniki. Amila nalikane mondok golek ilmu dirosah mboten kenging dicampuri kursus ngingu beb. Full. Pondok niku tingkatane macam-macam. Ana tingkatan 1 2 3 niki macam-maceme pondok. Nek tingkatan 1 pondok sing didegno dening kyaine kanggo menghasilkan kiai-kiai papan atas. Kiai-kiai papan atas sing bakal menggantikan mau kula aturaken seperti Mbah Maimun, Mbah Sahal. Niki kelas 1. Ngaji kudu full. Mondok mboten kenging kurang saking 20 tahun. Mboten 20 tahun kudu. Niku to pondok kudu full, mboten kecampuran ngurusi napa? Bebek. Mikir kita pun mumet malah ngurusi pur barang repot niku, Pak. Ini kiai papan atas niku. Kedah wonten, Pak. Pondok dengan kualifikasi ngeten kedah wonten iki. Nek mboten kiai-kiai sepuntek, mboten sing gentok sih. Lho kiai-kiai kados Mbah Maimun, Mbah Sahal iki angel iki, Pak. Tumbas kitab saka toko dibuka mungel, ora usah tak diasah-asahi macam-macam. Qolal musannifu rahimahullah melayu karepe piyambak. Wong pancen nang pondok niki pun nekuni niku. Alfiah apal, cuman apal. Setiap matan fan ilmu kudu apal. Nahwune alfiah, balaghoe cuman. Fikih subat uti minhaj ngoten Pak niku nek ngeten iki 20 tahun terus nggih mangke metu insyaallah dados kiai-kiai kang nyekapi kagem kepentingan masyarakat. Allahumma niki jurusan ilmu dirosah. Lah wonten pondok sing kelas kali tingkatan dikali niki mboten iki papan atas nggih. Nggih kabupatenan cukup lah. Rois cabang ngeten iki cukup nggih. Angge wis nyambi-nyambi sithik mboten napa-napa, Pak. Dadi ana kelas-kelas. Kelas ingkang target inggil. Ana sing jurusane pondok nggih. Mbok menawi iso dadi lurah tapi ngerti agama, ngono lho nggih. Dadi camat ngerti agama. Dadi sekda ngerti agama. Dadi wakil rakyat ngerti napa? Agama. Ah niki dicampur-campur mboten napa-napa niki. Nggih. Nggih. Paham betul Pak niki. Ono jurusane piyambak-piyambak. Sebab napa? Sebab pos-pos menika ugi juga diperlukan hadirnya para santri-santri, Pak. Butuh lurah sing ngerti agama. Nggih betul, Pak. Butuh bupati sing ngerti napa? Agama, butuh wakil rakyat sing ngerti agama. Lah niki sing mriku niki jurusan kados pondok-pondok zaman samangke ya ana ngajine ya ana sekolahe ngaten wae. Ha niki ngisi jurusan-jurusan niku. Lah niki nek mboten diisi teng cah pondok yang ngisi orang-orang lain yang belum tentu faham agamanya sama dengan ahlus sunnah wal nggih mboten, Pak. Nggih.
wonten tiyang ulama Mesir sanjang ngeten. Di dunia ini tidak ada ruang kosong. Di dunia tidak ada ruang kosong. Betul-betul ruang kosong. Ruang itu mesti terisi. Jika tidak diisi dengan yang positif, tentu akan diisi dengan hal yang negatif. Ruang apa saja? Ruang pemerintahan, ruang apa saja? Ini kedah diisi. Lah nek ora diisi sing positif, nggih diisi kali napa? Negatif. Lah positif niki diajeng-ajeng mendhet saking pendidikan wonten kene pondok pesantren. Kula mugi-mugi pondok pesantrenipun ping surat menika kalih pondok-pondok sanesipun dipun jagi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Yang mengajarkan iman, peluru ilmu, tiga akhlakul karimah meniti singkat gimniko memberi kebekal setunggal ilmu kaping kalih hak. Ilmu kalih nopo? Hak. Al ilmu ngaji, belajar. Al hal nyarengi kiai. Sebab li'anna dirasah turisul ilma wa suhbah turisul hal. Lah tengene pondok niki ngumpulaken perkawis kalih, ad-dirasah wa suhbah. At-tullab yadrusuna indal kiai, santri ngaji tengene kiai. Lan wonten suhbah, suhbah niku membersamai, wasanatiru yusahibunal kiai. Santri niku barengi kiai dari pagi ke pagi. Jamaah sareng, wiridan sareng, ngaos sareng, ad-dirasah belajar ngaji, maringi ilmu, ngrencangi kiai, niki mewariskan hal. Hal niku perilaku. Lah Pak kiyaine pikantuk saking kiyaine, kiyaine saking kiyaine, kiyaine saking kiyaine, kiyaine saking kiyaine, kiyaine saking kiyaine nginggil ngantos saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Kanjeng Nabi mucal, mucal para sahabat, antawisipun bau Abu Hurairah, antawisipun sahabat Ibnu Abbas. Ibnu Abbas mucal muridipun, naminipun Atha bin Abi Rabah. Ngatok mucal muridipun, maninipun Ibnu Suraj, Juraj mucal muridipun, Muslim bin Khalid Az-Zinji, Az-Zinji mucal muridipun, asmanipun Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i mucal muridipun, asmanipun Imam Abu Ibrahim Ismail bin Yahya Al-Muzani. Terus turun-temurun ngantos mucal asmanipun Mbah Faqih Mas Kumambang Gresik. Mbah Faqih mucal muridipun Mbah Zubair. Mbah Zubair mucal muridipun Mbah Memon. Mbah Memon mucal Romo Kiai saing pring surat menikah. Alhamdulillah. Pikantuk ilmu, pikantuk hal. Ilmu ngaos, hal nyarni. Nyarengi niku dadosaken nula. Mulanipun suhbatul asahir lil akabir, tiang alit nyarengi tiang ageng, niku penting sangat tengini dunia tariqah. Dunia apa pak? Tariqah. Sebab suhbahnya marisaken hal, hal lahir utawi hal batos. Hal lahir maklum bagaimana bersikap, bagaimana menemoni tamu, bagaimana dengan teman, bagaimana dengan tonggo, niki hal perilaku. Mula modele kiai hampir mirip karo kiai-kiai sanesipun, nggih mboten pak? Dengan ini mirip. Lah pengaruh si kuat ke guru ini. Model-modelnya kaya guru ini itu menular. Mboten disengaja ini nular. Sak mantuk-mantuknya, sak watuknya, sak nyeklegen udut itu tiru. Boleh nyedoti udut itu tiru pak. Nggak betul pak. Tiru. Tiru kiai ini. Ini hal amin itu. Ini hal lahir. Hal batas itu nular. Hal batas mahabbah, yakin, hub, nggih, raghbah niki nular. Mboten krasa, Pak. Nggih. Jenengan merguru dateng kiai, kiaine gadah hub dateng ahlul bait, niki nular. Santrine gadah hub dateng ahlul niki. Mila para sahabatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badanipun Kanjeng Nabi sedo lebu teseh wonten astone sahabat kali ngipat-ngipatakan lebu sahabat menika sami ngendika komentar masya Allah begitu cepatnya
begitu Kanjeng Nabi sedo kok kondisi atiku ora podo karo naliko Kanjeng Nabi suka. Pahami Pak? Terus sahabat serawung Kanjeng Nabi ini kuatan hal hal yakin datang akhirat. Mulu sahabat matur ya Rasulullah, kulo nek lenggah tengah jenengan iki lho, kok swarga katus tengah jeng kulo, neraka katus tengah jeng kulo, kulo kaya-kaya semer malaikat Kanjeng Nabi. Tapi nek kulo pun wangsul kembul bojo anak, bayangan iku ical sedanten Kanjeng Nabi. Dadi caket niki wonten pengaruhipun Kanjeng Nabi sedo dipendem niki taghayyara qalbus sahabat. Sami taghayyara qalbi bimujarati dafni Rasulillah. Mung semata Kanjeng Nabi dipendem, lho kok ati kok ben robah ora kaya zaman Kanjeng Nabi tesih sugeng. Mula sohbatus sholihin niku penting. Mula lare pondok niku di asramakno. Mboten namung ngaji oleh ngelmu tapi nyarengi kiai sohbah. Ad-dirasah tu'tikal ilma wa sohbah turisakal hal. Jenengan ngaos angsal ilmu, jenengan sohbah ngerencangi angsal nopo hal. Hal niku peri perilaku. Nek kiai ne disiplin jamaah, niki pakai santri ne kondur teng kampung, jadi kiai ge disiplin jamaah. Nek jamaah gasik ge melu gasik, tidak jamaah mandal mundur ge santri ne melu mundur. Tiru kiai ne ketularan. Nek kiai ne galak, nanti dari santri mungkin kondur jadi kiai galak. Kalo tingali rata-rata ngoten. Nek kiai ne biyen sabar, kok santri ne kondur jadi kiai ge modele kiai. Kiai kan piyambak-piyambak, wonten sing galak, wonten sing sabar. Nek kula kadang galak, kadang sabar kula, Pak. Nek sabar ketularan Mbah Memun. Nek galak kula ketularan guru kula Syekh Mahmud Cerbon niku galak. Syekh Dimyati nggih galak, Syekh Mahmud niku nek wonten santri mboten jamaah, niki watune mabur stu brr brr kratak-kratak-kratak-kratak ngoten, Pak. Dadi kula wangsul nggih ana setrum loro ngoten, Pak. Setrum sabar, setrum ono kiai sabar, ono kiai galak. Wonten daerah Kediri bu, wonten kiai sabar repot. Jenengane Kiai Jamal. Kiai Jamal niku teng daerah Batokan. Terus bagi tengge, ngengetol. Kiai kuno mesti ngerti Batokan. Pondok-pondok tiang sing badhe mukim niku mampir teng Batokan, golek kitab sah-sahan. Kiai Jamal menawa rayinipun Kiai Jipang. Kiai Jipang dijuluki Kiai Jipang mergo ngajine gampang. Dadi julukane Kiai Jipang. Kiai ini ampuh peton Jawa tapi ampuh pol ilmune. Dibetus-betus Kiai Jamal. Kiai Jamal niku korek termas. Lho korek nek pun pondok termas niku top-top, Pak. Dadi korek teng pondok termas niku mboten baen-baen. Korek niku sing mucal kitab, sebab sing ngumumno langsung Mbah Kiai Dimyati. Dadi nek wonten santri kok ampun berhak mulang niki sing ngumumno langsung Mbah Dimyati tulis teng papan tulis fulan mucal ngoten Pak. Sari santri sorak seneng wae wong pinter iku nek sing ngaji nggih pinter-pinter. Lah nek sing maca kliru santri dehem ngoten Pak. Oh medeni santri sing dehemi kan medeni Pak. Sebab pun ngerti iki macane kliru dehemi. Dehemi ping telu mundur Pak. Kiai Jamal niki korek termas. Ampuh niki kondur sing ampun wucali kitab-kitab inti maca Bukhari, Muslim, Muqaddimatul Juman, Mughni Labib, Jamul Jawami, Buhyatul Mustarsidin, kitab-kitab sing inti-inti niku. Wah, santri-santri iki diwatal niku mencret kabeh niku. Kiyaine alim sabare pol. Sabare pol. Masyaallah, zuhud, warak, sabar. Niku nek blonjo teng peken tumbas piyambak numpak sepeda ontel. Kiyat-kiyat. Mangga nek kondur ana santri liwat diboncengno. Dadi ana kiai boncengno santri. Santrine sing pekok gelem diboncengno kiai. Sabare pol. Kiai sing sabare pol niku diuji santrine mblecute pol. Senengane do mayoran tapi sing disembelih pitike kiyaine. Lah iki ampun ditiru santri mriki kowe. Dadi nyembelih ayam sing dipun sembelih ayame kiai. Tapi mboten nesu. Kiai ini mendel mawon, wis gelem ngaji pun syukur kiai. Suwe-suwe ing kampung sembelih mboten namung ayam mendo dipun sembelih. Mendone kiai dipun sembelih. Kiai ngendika, iku nek wedhus kegeden Kang, tok niku.
niki kiai. Serawong dateng kiai niki turi sulhal, ngaji dateng kiai niki marisaken ilmu. Milo bapak-bapak, ibu-ibu, ingkang putrane wonten pondok, ampun wongsal wangsul diken wang. Pun kersane ngaos teng pondok ingkang istiqomah jenengan tungaken mugi-mugi putra-putra menika wangsul beto ilmu ingkang manfaat. Allahumma amin. Beto hal perilaku ingkang sae lahir utai patosipun. Allahumma amin. Kangge sareng-sareng nyagak tegaknya Islam Ahlus Sunnah wal Islam Ahlus Sunnah Jamaah niku kita dipun tegakkan wonten bumi Indonesia. Kraton Islam niki kan dadi cagakipun donya. Awit rumiyin nalika Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah ageng niki negara negeri menika dipun padat saka negara ingkang aman nggih. Zaman Bani Abbasiyah, zaman Bani Umayyah niku disangga kali Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah ingkang insyaallah Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah menika benderanipun dipun panggul kalian Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama didirikan oleh Hadrotus Syekh Hasyim Asy'ari niki dalam rangka nyonggo ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sinoso akhir-akhir nggih tetep wonten gangguan. Di dalam Ahlus Sunnah wonten gangguan. Kranten napa? Kranten lari-lari niku ngaos terus belajar umum mboten terkontrol terpengaruh kali faham-faham sakniki. Nggih. Wonten setunggalipun kiai nem nggih dereng sepuh. Niku asline Purwokerto malah tapi mboten kula sebat asmanipun. Purwokerto lenggahipun teng Jakarta niku duwe pahaman ngeten, Pak. Bahwasanya jalan keselamatan tidak hanya ada pada agama Islam. Agama selain Islam pun memiliki jalan keselamatan. Dan ini cara kula pangandikan bahaya ini. Nggih mboten, Pak. Padahal Al-Qur'an ngendika wa man yabtaghi ghairal Islam dina terus napa niku? Fala yukbala, tidak akan diterima. Lebih ambek kok sanjang jalan keselamatan ada di selain agama Islam. Maknane nek kepengin selamat akhirat ora kudu nganggo lewat agama Islam. Padahal niku ono pikiran-pikiran. Muncul asli blokto. Kalau niki nek direkam ampun disalah-salahkan ora kepenak kula. Muncul. Kula nate kepethuk kali tiyake, satu majelis diskusi kali kula. Satu majelis teng pondok kesugihan diskusi kali kula diskusi akhirnya mampir teng griya kula tiyang. Nalika niku piyambake ning pondok seterusna mari malah kemenangan siapa-siapanya. Wonten malih santri, Pak. Santri nerusno teng Yayan Semarang. Kula nerangno niki teng Brebes malah jebule tanggane wong Brebes, Pak. Niku dulur kula, waduh kaget kula, Pak. Kula mantap saking panggung wonten tiyang niku dulur kula, masyaallah. Lu santri sekolah teng Yayan sanjang ngeten. Ritual yang sering dilakukan oleh umat Islam setiap bulan besar menyembelih hewan kurban itu adalah kelanjutan daripada tindak kekerasan orang tua kepada anak. Apa? Keraton iku lah saka Nabi Ibrahim. Ibrahim menyembelih napa? Putra niku dianggap tindak kekerasan orang tua kepada anak. Jur ono kalimat yang sangat mengkhawatirkan piyambe sanjang Ibrahim tertipu oleh mimpinya. Nabi kok tertipu mimpi? Mimpi Nabi adalah wah. Lha niki wonten asale mondok metu sekolah teng ngene yen. Kok metune ngoten, Pak? Lho niki gangguan terhadap Ahlus Sunnah wal. Niku nek cara kula nggih sampun keluar dari rel Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah mboten ngoten, Pak. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu faham yang tolok ukurnya satu. Iltizam, berpegang erat
kepada nas-nas syar'i, teks-teks syar'i. Niku dipegangi kuat kali Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lah padahal kurban niku perintah Al-Qur'an. Fasholli li rabbika wan. Kan nggih? Mula ulama-ulama fikih bahas. Nek wonten tiyang dereng kurban kali dereng kekah niku utama ndisi napa ndi? Napa kekahirin napa kurbanirin? Ulama niku membahas niku. Wonten ngendika, yo kurbanirin sebab nek kekah sedaya ulama sepakat sunat, nek kurban iki ana sing ngarani sunat, ana sing ngarani wajib. Kekah niku binasin hadis, nek kurban binasil qur'an. Fasholli rabbika wanhar. Dadi nek urung kekah urung kurban sing didhisikno kurban riyin. Tapi ana ulama satu kambing diniati loro angsal. Yo niat kurban, yo niat kekah angsal, tapi kurbane wong bakhil. Kurbane tiyang napa? Medit. Jadi wonten paham-paham sih kota di Gubah Sadiki. Milo putra-putra jenengan menisapun tamat saking pondok beriki ngelajengaken nggih tetap kedah dalam pengawasan lah kira-kira tong pundi arahipun sebab paham-paham niki nggih sangat mempengaruhi. Dados samake niku dilematis, Pak. Kalau kebanteren ke kiri juga berbahaya. Kebanter kanan juga berbahaya. Jadinya muncul nanti Wahabi, muncul macam-macam. Jadi ono sing kenang pengaruh Wahabi, ono sing kenang pengaruh liberal. Iki wau sing wau sing contoh-contoh liberal iku. Jalan keselamatan ada di agama mana saja. Akhirnya campur-campur, ono santri maca selawat teng gereja, ngantri pagi. Nggo ono pendeta, akhirnya padha mlebu masjid. Niki campur-campur. Jadi akhirnya ngambang, masbuh. Subhat meragukan wong awam sing urung kuat cekelane iki terus bingung ya Allah kok dadi ngeten iki nggih Pak nggih. Nah niki ajaran daripada kelompok liberal kedah ngatos-atos. Lah kebanteran mereka nggih akhire gampang ngafir-ngafirno wong. Maca selawat nariyah musyrik, ziarah kubur musyrik, peringatan mulud dan bid. Nah tahlilan bid'ah. Tegene kula wonten kula nderek khutbah Jumatan, Pak. Kula niku nek kesan teng kota golek Jumatan sing masjid e mboten padha kali kula. Sebab nek padha kaken wong kenal kesuwen. Kan wong kenal lho. Mbeje NU lah kula kata sing kenal, lha nek sing ora patek NU kan kula mboten kenal tiang-tiang e, dadi mboten kaken gangguan. Melu Jumatan padane wis langsung lolos mboten nonton macam-macam. Lah niku khotibe sanjang. Kula catet mawon khotibe sanjang. Sekarang banyak orang Islam yang memberlakukan Quran tidak pada tempatnya. Quran itu untuk konsumsi orang hidup, hudan linnas, bukan konsumsi orang mati. Jadi ana Quran kok diwaca nang arepe wong mati nang kuburan, iku ngenggokno Quran dari tujuan semula diturunkan. Quran untuk petunjuk hidup, yufarriqu baina haqq wal batil, untuk membedakan mana benar mana salah. Lho kok malah Quran kagem diwacakno wong sing wis padha mati. Iku ora bener. Quran bukan konsumsi orang mati tapi konsumsi orang hidup. Padahal Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari dipun tangleti. Apakah membaca Quran di atas kuburan itu ada dalilnya? Beliau jawab. Qala Sya'biyyu. Ulama tabi'in bernama Sya'bi berkata, kana min adatil ansar annahu idha mata wahidu minhum wa tufina ihtalafat ahlu ala qabrih liyakra'u fawqahul Qur'an. Wis dadi kebiasaane sahabat-sahabat ansar, nek ana wong mati dipendem keluargane bolak-balik nekani dateng kuburane kangge macakno Qur'an teng dhuwure kuburan. Dadi kebiasaan maca Qur'an teng dhuwure kuburan niku sampun melampah zaman sahabat. Niku sing ngendika ulama tabi'in naminipun Imam Syafi'i. Lho niki. Dadi pun melampah dhewe mengatakan itu pembelokan dari semula Quran diturunkan. Wonten malih biasane teng ngene kiai-kiai pondok niku ana wong sakit nyuwun banyu diwacana Falak bin Binas. Nggih mboten, Pak. Niku nggih dipoyoki, iku ora bener. Quran ora nggo suwuk-suwukan. Quran iku petunjuk hidup. Quran kanggo nyuwuk iku mbelokno Quran saka tujuan semula. Mboten pas ora kaya Kanjeng Nabi, kliru malih niku.
sahabat Abu Sa'id Al-Khudri kali konco-konco tindak datang alas teng alas kehabisan bekal lajeng mertamu njaluk suguhan sing gadah dalem mboten kersa nyuguh delalah kersane Allah sahibul bait ditutup kala jengking ditambari napa mboten mantun akhirnya njaluk suwuk datang sahabat Abu Sa'id lho Abu Sa'id lajeng muncul gagasan lanyar iki njaluk suguhan ora oleh njaluk suwuk akhirnya Abu Sa'id dawuh aku gelem nyuwuk tapi kudu ana upahe dadi kiai nyuwuk njaluk upah iku ana dalile Pak ampun gratisan mawon Pak. Ngaten nggih. Sahabat Abu Sa'id ngendika, "Aku gelem nyuwuk ana upahe." Akhire transaksi upahe 30 ekor wedhus pinten 30 juta niku Pak. Lah seekor kambing 1 juta nek 30 pinten Pak? 30 juta. Lah iki tembang nyuwuk kok upahe namung jisam suluru kemurahan. Kemurah. 30 ekor. Disuwuk ngangge Fatihah. Padahal urung tau ana conto saking Nabi sebabe Abu Sa'id rek-rek piyambak, masa wis ayate Gusti Allah ora mandi, disuwukno mandi mantun bali nggawa wedhus 30, salah setunggale dipun sembelih nggo mayoran, bareng arep dahar gari ragu halal ta ora iki. Stop, jangan dimakan, tanya dulu kepada Nabi, halal ta ora wedhus hasil suwukan. Takon mereka jenepi ya Rasulullah kulo nembe nyuwuk tiang mandi dipun paringi upah mendo kulo sembelih halal mboten daging ya Rasulullah jenepi mboten jawab hal haram malah kanjeng dawuh endi bagianku niki jawabane kanjeng Nabi adallu dalilin dalil sing kuat banget nek halale jere kanjeng Nabi kowe ngerti Fatihah mergo aku sing mulang ya aku kudu ono bagiane niki maknane santri mandi kiai ulin jaluk ngerti Pak nggih. Dadi ana royalti kanggo kiyaine, ngoten. Dadi maknane Al-Qur'an itu nggih fungsine pun kathah. Tiang-tiang sama ke tiang sing paham niku mengatakan menafikan hal itu mergo panci ngajine kurang suwe, ngoten nggih. Dadi pahamnya sepotong-sepotong, Islam itu luas. Guru kula teng Mekah dawuh, wong iku nek tambah ilmune ora gampang nyalah-nyalahno wong. Ah, gampang nyalah-nyalah wong mergo menawa ilmune isih kurang. Idza zada nadur rajul wattasafiquhu qala ingkaru annas, wae ku nek ilmune tambah cakrane luas ora gampang nyalah-nyalahno tiyang. Tengene daerah Banyumas Cilacap niku ana tradisi nek ana wong badhe nikahan urung sida wong tuane kesusu mati, akhire dinikahno jejer karo mayite. Niki wonten betul Pak. Gini kulo coba tu kulo pikaping tiga niku, yo nguntap no mayat, yo nikah no anak eh. Niki betul betul bu. Dadas niki mayat eh badai tiga waktu kubur, niki anak eh dinikah no tang sandingi mayat. Niku dipoyoki tiang, iku jahiliyah, adat jahiliyah dilakoni. Aku lah akhirnya buka buku kitab ketemu, wonder gini kitab Ibnul Qayyim, niku diterang no hadisnya kanjeng Nabi sumbernya Nabi, wong iku nek mati. Jenazah digowo roh teng alam barzah niku dipapak kalian dulur-dulure roh sing bapak-bapake sing wis pecah dhisik mbah sing wis mati dhisik niku sami mapak seneng ketekan roh dulur anyar teko niku seneng lajeng sing ditakono pertama nopo hal tazawwaja fulan iku tanggamu bojo puru ngoten Pak dados mayit tenggene alam barzah ketekan mayit anggal niku sing ditakono pertama anakmu wis bojo puru, tanggamu wis bojo puru. Oh, mulane wong Jawa mayit digawa disandino karo wong bojo nikahan supaya oleh jawab gampang, wis mau aku melu nekseni. Allah niki. Jadi ternyata niku masalah niki. Masalah niki nggih memang kudu luas. Dadi nek pun maca ngoten niku nggih senajan orang lakoni ora patek ngucek-ngucek nemen-nemen gitu Pak nggih. Ana sing pantes-pantes ngoten lho nggih dalil meskipun ora pas banget. Mila ngilmune pun tambah cakrala luas mboten gampang nyalah-nyalone tiyang sanes. Sithik-sithik saniki bidnah. Lho, saniki niku pas banget mboten saged. Nek bangsa ngoten niki lak nggih bongso kegiatan peringatan muludan nanti kan nasatot istimanya dinia betul ibadah mahdoh sing ono syarat rukune lho wong kaji sing ono syarat rukune sampun nonton perkembangan jaman kanjeng Nabi mboten wonten sak numpak skuter saniku numpak skuter towah numpak skuter
melempar jumroh zaman biyen nggih, melempar batu ke dalam sumur. Sakniki sumure kejuten wong kakehan, akhire bahaya dipun dablaken tembok memanjang, akhire melemparkan batu kepada tembok, batu kena tembok glundung mlebu sumur. Niki inovasi, niki ibadah niki, Pak. Lah kok saiki ora-ora bengok-bengok balang jumroh bidah, mboten-mboten, Pak. Mboten wonten wali butuh apa ini, lantai kedua, lantai ketiga, lantai keempat zaman Kanjeng Nabi mboten wonten. Padahal iku ibadah mahdhah. Kanjeng Nabi khudu'an li manasikakum ewa semanten mengalami perkembangan lah dene kegiatan-kegiatan mboten wonten syarat rukunipun jadi lebih longgar mila butuh ilmu. Ngaten nggih, Pak nggih. Muga-muga putra-putra njenengan teng pondok mriki dipun paring futuh dene Allah Subhanahu wa taala. Betung ilmu ingkang barokah manfaat njunjung martabat yang sepan benjang wonten yaumul akhirat. Allahumma amin. Semanten derek ngaos kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Kirang-kirangipun nyuwun pangapunten. Yektosipun tiap malam Jumat kula mboten kesah Pakai Hamim. Kula nek malam Jumat kedah teng griya wonten khataman zikir. Kula niku gadah kegiatan khataman zikir setiap malam Jumat. Tapi niki putra mantrune Pakai Hamim lobine masyaallah Pak. Bola-bali SMS, WhatsApp, WhatsApp itu terus WhatsApp suwi-suwi orang kepenak kula. Pinter niku putra mantune boleh ngelendot niku pintere pol nggih Pak. Nggih. Mugi-mugi wonten manfaate Pak nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-ladhina amta'alim wa'il ma'adubi alaihim wa'ala'adhuarin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Ya Rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jali wajhika wa azimi sultanik. La nuhsi thana'an alaik. Kama asnaita ala nafsik. Falaka alhamdu hatta tarda. Falaka alhamdu radid. Falaka alhamdu ba'da rida. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Al-Fatihi lima ughlik. Wal-Khatim lima sabak. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم صلاة تهب لنا ولأولادنا ولتلامذنا بها علما لدنيا وصلاحا وهبيا وفتحا ربانيا وكشفا قدسيا وولدا بارا تقيا هاديا مهديا برحمتك الرحمن الرحيم. اللهم تقبل منا اجتماعنا وحضورنا في هذا المجلس تعلقا بحبيبك ومحبة في علم نبيك. اللهم اجعل ذلك سببا لمغفرة ذنوبنا وستر عيوبنا وكشف كروبنا وزوال همومنا وبركة عمرنا وتيسير أمورنا وانتظام حياتنا وصلاح وفلاح ونجبة وفلوخ وفتوخ أولادنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم أسألك بحق محمد وبحق آل محمد وبحرمة أوليك يا الله أن تجعل هذا المعهد معهدا مباركا عاما نافعا للعباد والبلاد يخرج منه بغاة علمك ودعونا إلى دينك برحمتك أرحم الراحمين. اجعل معهد هذا المعهد وسائر المعهد في بلاد إندونيسيا يا الله ما هيت عامر نافع للبلاد وعباد برحمتك أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان وارزقنا الصيام والقيام في رمضان واجعلنا كلنا من عتقك من النار في رمضان برحمتك أرحم الراحمين. اللهم سلمنا جميعا يسر أمورنا جميعا واقض حاجاتنا جميعا بلغنا مقاصدنا جميعا واكفنا جميعا وأسعدنا جميعا برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. سمانتن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.